apapun tidak lepas dari puasa. Calon pengantin kepengen ditandani tambah ayu, puasa. Sedurung ijab kabul puasa mutih. Dua arep dadi pengantin, Mbak. Wis pengantenan. Oh, prias. Wis mbocah porong. Ki bojone. Dene kayong cocok temen ya, wajah iki chemistry-nya dapat. Iya. Berumurnya momongan. Mari nggonku gawa gula kopi. Temenan gawa gula kopi. Ya karo ngamplopi lah ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah, nggih, masyaallah. Kita doakan sing lagi susah indah ngabungah, sing belum punya momongan enggak punya keturunan momongan sing soleh solehah, sing urung pekatuk jodoh enggak pekatuk sing soleh soleh. Amin. Barokah doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Wa qala aidan aulan nas biyaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, sanggening para alim, para kiai, masyayikh, murabbi rohina, guru-guru kita, guru TPQ, guru madrasah, para kiai, para habaib yang saya ta'zimi, yang saya hormati, ingkang tansah kula muliaken, ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Al Habib Abdillah bin Hashim Al Jilani, ingkang tansah kula hormati Habib Sohib Al Attas, ingkang tansah kula ta'zimi Asy-Syaikh Muhammad Baggabas, yang saya hormati Ustadz Faroki, Gus Samsuddin, Gus Amin, Bobo Haji Sukarti, Romo Kiai Haji Amir Fattah Azhar, ngarsanipun Romo Kiai Abdul Qahar, lan sedaya para dewan kiai, para habaib keparang Somorawi ingkang tansah kula ta'zimi, kula hormati, kula bekteni. Ngarsanipun keluarga besar MWCNU Cilacap Selatan, Ranting Cilacap, Dewan Suriah dan Fidyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPPNU ingkang tansah kula tresnani, kula hormati. Jajaran Forkom Binca Cilacap Selatan, yang terhormat Bapak Camat yang hadir, yang saya hormati, yang saya banggakan, keluarga besar dari Polresta Cilacap, Polsek Cilacap Selatan, yang saya hormati Bapak Kapolsek, Bapak Kanit, Bobon dan Ramil yang mewakili, yang saya hormati, dari AD maupun AL yang saya hormati, kelompok sadar Pokdar yang terhormat Bopo Tarmuji selaku Pokdar Kabupaten Pak Romlan, yang saya hormati keluarga besar Mas Romlan Cipta Pesona Decoration mantan bahasa Inggris, yang saya hormati para tamu undangan Bopo Lurah Cilacap, Jalan Dakwah pada umumnya, Pak RT, Pak RW seluruhnya, Kelurahan Cilacap, Cilacap Selatan yang saya hormati, jajaran panitia yang saya hormati, lan sedaya warga masyarakat Cilacap Selatan, Kelurahan Cilacap, grup Hadrah Simtuduror, grup Hadrah Tibai Al Barzanji seluruhnya yang saya banggakan.
Lan sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat nahdin nahdiyat rahimakumullah. Marilah kita bapak ibu panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bil qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat milai dunya tumugi benjang yang wonten yaumil qiyamah kelak. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Pokdar kelompok sadar acarane tadi Mas Romlan juga ngiras-ngirus digawe bahasa Indonesia angel Pak Romlan. Ngiras-ngirus bahasa Indonesia ini apa? Ngiras-ngirus peringatan Hari Ibu dan juga harlah Pokdar yang ke-6. Kita doakan semakin solid, rukun, ayem, tentrem masyarakat Cilacap Selatan, tambah keluarga yang sakinah mawaddah rahmah barokah, anak-anak yang soleh dan solehah. Abu Yazid Al-Bustami, ibune kenal Abu Yazid Al-Bustami Bu? Mboten. Ayu Ting Ting kenal? Kenal. Wis muga-muga kula jenengan oli barokah Ayu Ting Ting. Allahumma iya diamini barang. Abu Yazid Al-Bustami ketika lagi jalan-jalan, lagi melampah-melampah karo santri-santrine, diderekna karo santri. Abu Yazid Al-Bustami niku melewati sebuah perkampungan sing nang kono masyarakate rada urung terurus, terutama bocah nom-noman, terutama bocah nom-noman. Bagaimanapun kondisi bocah nom kayang apa wujude, mulane jenengan aja heran ketika hari ini ada pentolan-pentolan atau mubalik atau gus atau kiai muda ngerangkul anak-anak muda, karena hari ini memang betul-betul sasaran dakwah adalah cah nom-noman. Sasaran paling penting wong tua ya sasaran, tapi kan dalam maning pada mati. Allahumma wong tua mangkat maring masjid wajar lan mestine kudune. Wong tua pada mangkat pengajian, darusan, solawatan, yasinan, maulidan dan sebagainya umume lan kudune lan kewajibane. Memang delamaning ngambah maring buyut ora let suwe ngambah lawang ci malaikat ora gumun. Nini Maryatun wis 7 tahun dina maring masjid, malaikat ora gumun. Wanci waya malaikat kue gumun nalikane cap nom-noman dina-dina ya ora dina-dina, wanci waya wektune anak adzan mangkat maring masjid, regudukan mangkat solawatan derek para habaib, derek para kiai niku adalah nilai plus bagi anak-anak wonten Cilacap Selatan. Mulane malaikat bangeting gumun, malaikat bangeting terkaget-kaget tur seneng banget nalikane anak-anak muda cah nom-noman, cah nom-noman pada mangkat sholawatan, pada mangkat maca Quran, pada mangkat pengajian. Mulane jenengan aja heran ketika anak gus ahli sholawat ngerangkul cah nom-noman sing esi nang dalan-dalan. Karena apa? Sasaran dakwah hari ini adalah bocah nom-noman, adalah bocah atau anak-anak. Subhanul yaum rijalul ghad, pemuda-pemudi hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Pemimpin-pemimpin hari ini suatu saat yang akan datang asale dari anak-anak Cilacap Selatan hari ini. Nek bocah-bocah siki nom-noman pada senang sholawatan, ya reket tangan dangdutan mangkat, anak acara nang alun-alun ya happy asmara mangkat, anak acara dangdut ya mangkat yang go imbang-imbang. Cah nom ya tetap kelas bocah nom.
bocah nom-noman pada mangkat sholawatan niku nilai plus luar biasa. Saora-orane bisa mengamalkan syubbanul yaum rijalul ghad, pemuda-pemudi hari ini adalah pemimpin masa yang akan datang. Fa insyaallah dari Cilacap, dari Jalan Dakwah, dari Cilacap Selatan hari ini 20 tahun mengarep ana sing dadi Kapolresta Cilacap. Allahumma ana sing dadi Bupati Cilacap, ana sing dadi Lurah Cilacap, ana sing dadi Camat Cilacap Selatan. Walaupun kula jenengan orang nganggo IPDN lah, tetep kula jenengan bisa nganggo jabatan camat calon. Allahumma amin. Boleh amin ragu-ragu. Abu Yazid Al-Bustami lagi melaku menangi anak cah nom-noman kampung cah nom dilalah rada kurang ajar, diledek, dihina, dicaci, dimaki, dirasani, diomong warna-warna. Sing gali swarga lewat lah, gali swarga lewat, sing duwe kunci swarga lewat, pokoknya dicaci maki, dihina yang luar biasa. Abu Yazid wong waline Allah sekali ndonga landhep. Apakah kemudian donga sing landhep niku untuk moyoki cah nom-noman? Mbok paribasan ke bocah nom kurang ajar ngesuke mati. Bisa dadi ngesuk bisa mati wong dongane wali, dongane landhep. Tapi Abu Yazid Al-Bustami ketika lagi jalan-jalan, ketika lagi melaku-melaku, ketika lagi melampa-melampa, diomong, dicaci, dimaki, dihina dan sebagainya oleh cah nom-nom mancing lagi jagongan, mbuh lagi remian, mbuh lagi dolanan apa, mbuh lagi mabok-mabokan, ya kita ndak tahu intine menghina kiai tersebut, menghina syekh tersebut. Abu Yazid Al-Bustami, Abu Yazid terima-terima baik, tapi santrine sing ora terima sing ngawaki, ora terima sing momongi. Abu Yazid legawa, wong kiai masa dugal, wong kiai masa marah santai saja. Karena apa? Fal ghadabu yuzilul aqla. Karena yang namanya marah-marah menghilangkan akal sehat. Pintere, ngalime, sekolah dhuwur kaya ngapa, tapi sing dipeng-pengna adalah marah-marah menghilangkan akal sehat. Jangan mengambil keputusan ketika sedang marah, dan jangan mudah berjanji ketika lagi seneng. Siji, aja ngambil keputusan ketika marah-marah. Nomor dua, aja ngambil keputusan nalikane kencot. Weteng ngelih pikiran ngalih, diling-eling. Weteng ngelih pikiran ngalih. Aja ngambil keputusan siji nalika marah-marah. Nomor dua, ketika apa tadi? Kencot. Cilacap ya kencot lah. Ngelih apa miki? Kencot, lapar. Sing nomor tiga, jangan mengambil keputusan ketika ngantuk. Aja ngambil keputusan ketika ngantuk. Aja gawe janji ketika lagi senang. Ya, fal ghadabu yuzilul aqla. Yang namanya marah-marah menghilangkan akal sehat. Abu Yazid terima-terima baik, tapi sing ora terima santrine, sing ora terima sing momongi, sing ora terima sing derekaken. Akhirnya apa yang terjadi? Santrine Abu Yazid siap-siap dolanan kepelan arep ngantem cah nonoman mau. Abu Yazid dawuh, aja bagaimanapun fa innahum la ya'lamun, mereka tidak tahu. Fa innahum la ya'lamun, mereka orang ngerti. Ndonga elek Abu Yazid saking gampangnya landep, tapi apa yang terjadi? Dipoyoki, dicaci, dimaki, dihina. Apa yang terjadi? Abu Yazid kemudian angkat tangan nyuwun karo Allah. Sapa wonge gelem angkat tangan tegese nyuwun karo Allah, Gusti Allah bakale turun tangan rampungi urusan kula jenengan. Mulane kula tadi dingendikani kali Syekh Muhammad Bagabas, napa? Wong niku sing pertama kon pada nyuwun donga ud'uni astajib lakum. Wong ora gelem nyuwun pada bae wong som. Doa dari Syekh Abu Yazid Al-Bustami nopo? Allahumma kama faradahum fid dunya fafarihum fil akhirah. Allahumma kama faradahum fid dunya fafarihum fil akhirah.
Ya Allah, berilah mereka kesenangan sebagaimana mereka senang nang alam dunia, nang dunia menikmati indahnya dunia, dolan maring alun-alun seneng, dolan maring teluk penyu seneng, dolan maring benteng pendem seneng, dolan maring THR seneng nang dunia. Tapi ya Allah, berilah mereka kebahagiaan nang akhirat. Fafarihum fil akhirah, berilah juga mereka kebahagiaan nang akhirat. Nang dunia wis seneng, nang akhirat kudu tambah senang. Apa yang terjadi ketika muridnya marah-marah, kiai ndonga untuk wong-wong cah nom-noman mau melampah Abu Yazid Al-Bustami di daerah kekendali santri ini, orang ngasih jarak 200 meter, bocah-bocah mau sing congkrongan jagongan pada ngoyok-ngoyok Abu Yazid, santri ini sing pada kaget lo giar ngeroyok langsung rapal santri, rapalane akeh ngantemi wong rapalane wa ida batos tum jabarin santri siap ngapa kowe ngrapalaken wa ida batos tum nikah saya arep ngeroyok jenengan, nek arep ngeroyok silakan tandangi, tapi nek niate apik kamu jangan ikut campur. Nggih, ternyata sing dikira santri di luar nalar, di luar nurul, di luar nalar, di luar logika. Jaru-jare arep ngeroyok kiyaine, jaru-jare arep moyoki kiyaine, malah bocah-bocah mau pada langsung berlutut di hadapan Syekh Abu Yazid Al-Bustami nopo jaluk pangapura, kekuatan do. Mulane gara-gara tungo bisa menyadarkan seseorang kalau kita belum bisa memberi kebaikan pada orang lain, minimal jangan menyakiti, ngerepoti, menyusahkan orang lain. Kalau belum bisa memuji orang lain, minimal jangan menghakimi, menghina orang lain. Allahumma ya Robbal. Pada regutukan berlutut di hadapan Abu Yazid Al-Bustami, ngapa canom-noman jaluk pangapura Syekh? I am sorry Syekh, I am sorry. Jawabannya Syekh Yazid napa? Gencana ora apa-apa, ndak apa-apa, ndak masalah. Kulo salah saya ya ora apa-apa. Wong sing apik sing kepriwe? Wong sing apik adalah dudu wong sing ora tahu salah. Menungsa dek-dektir duwe salah, duwe luput. Tapi wong sing luhur adalah orang yang melakukan kesalahan kemudian dia mau mengakui kesalahannya, belajar dari masalah yang telah berlalu. Gue wong sing luhur. Akhirnya jaluk dididik kali Abu Yazid Al-Bustami tadi santrine Abu Yazid Al-Bustami wasorru min auliya illah. Pada akhirnya di antara mereka semua banyak yang menjadi wali-wali Gusti Allah. Gara-gara apa? Kekuatan doa. Mulane nek jenengan ngertos onten tiyang berjuang kados Mas Romlan, berjuang untuk lingkungan, ora seneng ora apa-apa, tapi kemudian jangan main hakim sendiri, jangan menghina, jangan, minimal nek urung bisa membantu wong sing lagi berjuang, minimal doakan. Urung bisa urun dana ora masalah, urung bisa urun tenaga ora masalah, urung bisa urun perkara transferan rekening ora masalah, tapi nek urung bisa awai barang apik, minimal aja ngerepoti, minimal aja menghakimi. Nek urung bisa memuji, minimal jangan menghina orang lain. Bisane kepriwe? Bisane ndonga sing ora bayar, ndonga. Bisane mendoakan, doa, kekuatan doa. Ud'uni astajib lakum, mintalah bakal dikasih oleh Gusti Allah. Dan malam ini kita mohon kepada Allah semoga masyarakat Cilacap, terutama Cilacap, khususnya Cilacap, kecamatan Cilacap Selatan, diberikan kesehatan, selamat dunia akhirat, mulia dunia akhirat, bahagia dunia akhirat. Wong sing paling sukses, wong sing kepriwe? Wong sing sukses nang dunia akhirat adalah wong sing mampu siji nata atine dewek, nomor dua nata pikirane dewek. Wong kena penyakit tidak serta merta mergane panganan. Mulane Pak Romlan kadang-kala nek dahar sate matur kali kula Mas aja kaken mangan sate wedhus. Kenang apa? Wedhus mengandung kolesterol. Tapi kalau matur kali Pak Romlan ora. Nyong ora percaya nek wedhus mengandung kolesterol. Ndak. Nyong percaya nek wedhus mengandung cempek.
wedhus mengandung cempe. Nggih, yang namanya penyakit itu tidak serta-merta gara-gara nopo? Tidak serta-merta gara-gara makanan, tapi tekane penyakit ora lunga-lunga gara-gara pikiran. Gara-gara pikiran. Mulane wong sing beja sing kepriwe? Siji, wong sing mampu nata ati, nomor dua nata pikiran. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله wasahbihi ajma'in. Menungsa nang alam dunya gede dhuwure kaya ngapa? Gede dhuwur bagus meger-meger kaya ngapa? Sugih kaya ngapa? Ampuh kaya ngapa? Jebule menungsa udu sapa-sapa asale dari nutfah. Awalam yural insanu anna khalaqnahu min nutfah. Mulane wong sing sukses kuwe wong sing mampu nata atine dewek-dewek. Nomor loro nata pikirane dewek-dewek. Oh iya ya, menungsa aja karepe mung dengar. Tanggane tuku motor nyong kudu tuku motor, tanggane tuku mobil nyong kudu tuku mobil, tanggane tuku ambulan nyong kudu tuku ambulan. Ya, wong sing paling beja nang dunya akhirat sukses adalah orang yang mampu nata noto atine dewek-dewek lan nata pikirane dewek-dewek. Artine apa? Wong nek gede syukure mesti selalu eling karo Gusti Allah. Nek selalu eling karo Gusti Allah, rumangsa kula jenengan nang alam dunya udu sapa-sapa. Dadi ya wong sing bisa menikmati nikmate dewek-dewek syarate gede syukure. Cuma hari ini masyarakat dakwah, masyarakat Cilacap mengira wong niku gelem syukur, wong niku gelem syukur nek nampa rezeki. Sayangnya adalah rezeki yang kita kira mung dinisbat namung karo perkara duit. Kita bisa kumpul rezeki, samparane sehat, mripate sehat, bisa nggo nyawang anak putu, mripat sehat, bisa nggo nyawang enyong. Mripate sehat, samparane sehat, kupinge sehat, ngrungokna wacanan Quran, ngrungokna pengajian. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Innallaha laghafurur rahim. Masyarakat dakwah ditantang karo Allah. Masyarakat dakwah, tulis jajal ditulis. Nikmatku sing nang jalan dakwah, nikmatku sing nang Cilacap Selatan apa bae tulis. Tulis apa bae nikmat napa ya Allah tulis. Nek mampu Allah ngendika la tuhsu, ora bakal mampu ngitung apa sing ditung ha ing dalem nikmate Gusti. Nikmate Gusti. Anggepe kula jenengan rezeki mung duit. Rezeki mung duit. Tapi ternyata dina-dina bisa ambekan. Rezeki Pak Romlan, rezeki kue anak papat.
Siji rezeki makhluk, Pak Romlan kerja ora kerja, dekor orang dekor, kaki ulin dalang orang dalang, mangkat dalang orang mangkat dalang, tetap dijatah rezeki karo Gusti Allah. Pak Romlan ngresulat masule nyong orang ngode orang nambah rezeki apa sing dimaksud? Jelas rezeki duit. Pak Romlan kerja ora kerja tetap ambekan, jantung berdetak, darah mengalir, coba urate sehat, mripate sehat, rezeki. Ini yang dikatakan rezeki makhluk. Wa ma min dabbatin fil ardi 'ala Allahi rizquha. Bahkan sampai binatang melata kayak cecek, tengu, ular gendon, padahal nang jero wituri, ora tau kenang srengenge, ora tau kenang banyu udan, nyatane ular gendon nang jero wituri dibuka gemoy-gemoy. Ayo kasih nyekel HP. Karo jejere barang. Gemoy-gemoy, kinuk. Ya, arep ngomong lemu mbok tersinggung. Ya gemoy, kinuk, kuler gendon, ora tau kenang srengenge, ora mambu banyu udan nang jero uwit, tapi nyatane dijatah rezekine karo Gusti Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi 'alallahi rizquha. Sayektine Gusti Allah nyitak anak cecek, anak tengu, anak bakteri sekalipun tetap dijatah rezekine karo Gusti Allah. Aja maning sipate menungsa, diparingi otak, diparingi pikiran, diparingi akal, diparingi kekuatan, diparingi akal sehat, diparingi kekuatan jiwa raga sehat wal afiyah. Mulane nomor siji rezeki, kerja ora kerja tetap nambah rezeki. Cuma anggap nek rezeki mung duit, ndak, darah mengalir. Mulane jenengan wong sehat kudu bersyukur, jenengan jajal dolan siji maring rumah sakit, loro maring kuburan. Lagi wong sing langka syukure kon dolan maring siji maring rumah sakit, loro maring kuburan. Maring rumah sakit, iya wong kepengin nambekan penganggo tabung gas, tabung apa ya? Oksigen. Dibantu tabung gas. Kayak sedina pira dihitung dikurskan, ya Allah bayar larang luar biasa, daya mung kepengin daya ngambekan. Nalikane pegadadane ya Allah, lah kita sing sehat ora mawi nganggo tabung oksigen, orang mawin dadak alat bantu, tapi nyatane diparingi lancar, irunge ya bolong, dilelah pas pilek, dilelah sing siji mampet, sing siji bolong, ora bolong kae ora mampet kabeh, nggih, dilelah siji bolong siji mampet niki saking Gusti Allah. Mulane menungsa kadangkala diunggul-unggulna karo Allah, tapi jangan lupa menungsa juga kadang dinyek karo Gusti Allah. Innahu kana zaluman jahulan. Menungsa sayekti makhluk sing siji banget dolime, nomor dua jahulan banget bodone. Angger bodoh jahil, tapi nek jahulan banget bodone. Anggap-anggepe sing arane rezeki mung duit, sing arane rezeki mung BLT, bantuan langsung telas. Anggepe rezeki langsung telas, iya enggane nembe kang kelurahan maring pasar ya, nggih duit sing tuku beras malah nggo tuku emas nggih ngantri kayak pasar emas, toko emas ngantri. Ya Allah, nggih rezeki sehat, darah mengalir. Cuma kita tidak sampai situ. Untuk kenanggong letak rezeki, lidah kenanggong rasa kena pahiteng kopi legining gula rezeki, tangan bisa ngerasa kena panas adem rezeki, meripat orang dadak maring rumah sakit rezeki, tangi turu langsung melek ndeleng langit-langit rezeki, ndeleng cocok lagi pada pacaran rezeki. Loh coba rezeki meripat, kuping bisa ngrungokna, meripat bisa nyawang, untuk kenanggong ledak, lidah kenanggong rasa kena, orang bayar tapi dijamin karo Gusti Allah.
Mulane innahu kana dhaluman jahulan, menungsa banget bodone, menungsa banget dolime, menungsa banget bodone. Kita berpikir, masyarakat Cilacap berpikir singarane wong ketilem ya kudune nang segara, singarane wong ketilem ya kudune nang irigasi, sing urusane karo banyu dan banyu, singarane wong ketilem ya nang sungai misale Serayu dan sebagainya. Tapi jare sahabat Pak Romlan, Allah membuktikan kekuasaannya, bantah faktane menungsa. Kita beranggapan mati ketilem ya nang segara Pak Kulin, mati ketilem ya nang irigasi Masulin, mati ketilem ya nang Serayu utawa nang kali ngendi kali sing urusane karo banyu gara-gara ketilem nyemplung ketilem. Jare sapa? Allah membantah itu dengan 2004 wong lagi turu, wong lagi tahajud, wong lagi masak, wong arep mangkat ngaji, wong arep mangkat magriban. Tapi nyatane apa? Ratusan ribu orang seda meninggal gara-gara kelelep banyu tsunami. Mulane Cilacap disyukuri nyaman, damai, tenang, langka tsunami rezeki, langka lindu rezeki, mangkat ngaji kari mangkat ngeringokan na pengajian sholat watan senek-senek ya langka ya tuku dewek-dewek, tuku dewek sing penting mangkat ngaji ayo diniati wasilatul arham, diniati nyambung tali silaturrahim. Allahumma ya robbal longge rezeki mangkat samparane sehat, awak sehat, meripat sehat, kuping sehat, ora kenang greges, ora kenang virus, ora kenang apa-apa. Mangkat kari makan jagong grok, jagonge praktis, lenggah nglemprak bokonge atis. Hati-hati sing padha ora rangkepan bokon orong-orong mlebu kathok. Iya sehat, sehat nyawang kanca batir dulur tangga tepar. Inilah rezeki saking Gusti Allah. Cilacap ora nana lindu ana ya tapi cilik-cilik rezeki lenggi niku nang teng BMKG kan kadang lah berapa 5,4 tetep walaupun rutin tapi kan cilik paribasan dicicil. Lah nek dikes kepriwe langsung 8,9 bahaya. Mulane Allah maringi nikmat ora segede-gede 4, 5. Itulah alam, tapi nyata nitip gawe cilik karo Gusti Allah. Tetep lindu, ombak tetep ombak tapi dicicil cilik rezeki. Daripada sepisan langsung gede, mending cilik-cilik tapi sering, artinya dicicil lindu 4, 3,4. Itulah rezeki saking Allah. Jalan dakwah aman, nyaman, damai, terkendali. Saking nyaman nih masjid dina-dina kosong Pak Romlan. Lengge ini nyindir dengan gaya. Masya Allah, mulane Allah sarang-sarang disyukuri. Alhamdulillahi Rabbil. Satu rezeki yang namanya rezeki makhluk. Ora sapa-sapa asal jenengi makhluk Allah dijamin rezeki karo Gusti Allah. Nomor 2 rezeki ikhtiaron. Contohnya siapa? Pak Romlan gawe apa? Ekor niki menjemput rezeki ini dari Allah. Walaupun Pak Romlan kerja ora kerja tetap ada rezeki ini, tapi kan mung semono mbo semeno. Tapi ketika dijemput rezeki gawe cipta pesona dekorasi, jemput rezeki ini Gusti Allah. Anak usahane japa serana tapa japa nendonga. Ya Allah, kulo kepengin ayem tentrem lantaran keluargane kecukupan donga. Loro seranane contohnya Pak Romlan dagang usaha dekorasi, dagang cilok, dagang somai, dagang panggung, menyewakan sound system. Itu namanya rezeki karena ikhtiar berusaha. Sing nomor 3 rezeki karena bersyukur. Pak Romlan bersyukur anak-anak pada gede-gede, anak sing bujang perawan, bojone ya sekitar sawang tambah ayu, tambah bunder, ayu banget kayak kuntilanak. Kalau kali bangun nengis kaya kanca batir kayak dulur temananan nggih. Dadi kula nggo celuk apa sora urusannya Pak Romlan nggih luar biasa. Mas Romlan, Ibu, Bu Romlan, anak-anak niki nomor 3 rezeki karena napa? Bersyukur. Sing nomor 4 rezeki karena bertakwa. Rezeki sing digawa dunia akhirat. Kenang apa pada dagang, kenang apa pada gawe pertanian, kenang apa dadi nelayan. Masyarakat Cilacap itu dalam rangka jemput rezeki Gusti Allah. Ketika bulan Sura tadi Pak Tarmuji, ketika bulan Sura kenang apa anak Pandanarang, anak Tegal, Kam, Mulyan, Kati
layu saben-saben bulan surat jemuah kliwon utawane Selasa kliwon kadangkala buang joran nggih buang ini itu jolang dan joleng dan joran gong mancing ya Pak ya buang joleng ndas apa ndas sapi ndas kebo sementing aja nganggo ndase dewek ndas sapi buang tumpeng kue maksudnya apa Mas lagi masyarakat Cilacap ngaraih iwak nang segara saben dina iwake ora protes lah kiye masyarakat Cilacap kader buang sega buang joleng nggo ngempani iwak setahun sepisan pada ribut sampai ke situ panda kita masyarakat Cilacap jiyoti iwak nang segara apa mbayar mboten asal akeh ayu didol kena dadi rezeki masyarakat Cilacap kue bae iwake padora protes diambil gare diambil lah kita ana sing ngerti moro sangang koya guys salah bid'ah neraka syirik dan sebagainya kader ngempani orang dina-dina iwake diciut dina-dina iwake ora protes aja diarahe nggonku ora tapi kader masyarakat buang sedina kue setahun sepisan pada dadi problem dan masalah itu tanda syukur karo Gusti Allah. Nomor 2 diniati ngempani iwak tanda syukur ya Allah kula matus rezeki nang laute jenengan matus rezeki nang segarane jenengan ya Allah karena nomor 3 poinnya adalah rezeki karena bersyukur la in syakartum la azidanakum wal in kafartum inna adzabi la syadid tapa syukur tambah nikmate kufur dan jam karo bendune Gusti Allah sing nomor 4 adalah rezeki karena bertakwa sing rezeki niku gara-gara salat kula jenengan gara-gara sedekah kula jenengan gara-gara infak kula jenengan gara-gara mangkat haji niku kula jenengan gara-gara zakat kula jenengan insyaallah rezeki teng dawah rezeki teng Cilacap rezeki sing barokah mergane masyarakat pada senang bersyukur Allahumma ya robbal luar biasa ini juga ada request dari panitia alamate anak soleh tapi muga-muga ora salah alamate anak soleh sekalian tadi nopo Pak Romlan wonten sorbanisasi nggih sorbanisasi infak muter kotak kula aturi ibu-ibu pada ngrogo sake dewek-dewek aja sake kancane sing dirogoh pada ngrogo sake dewek-dewek pada onten kotak amal lagi Bu nggih onten mboten oh sampun ya sudah kesalahan kulon jenengan adalah dadekna bocah soleh solihah nalikane wis dadi bocah sedangkan nalikane bayi umur 4 bulan sudah ada pendidikannya memilih atau menjadikan anak soleh itu sejak memilih calon ibu karena ibu adalah pabriknya anak-anak adalah produk-produknya wong wadon sing cerdas wong wadon sing ngerti wong wadon sing mudeng wong wadon sing paham wong wadon sing soleha karena saya Mas Romlan Pokdar seluruhnya adalah suami dan calon suami arba'un min sa'adatil mar'i ada 4 resep ben masyarakat jalan dakwah uripe tambah bahagia nomor 1 adalah antakuna zaujatuhu solihatan kon padan duwe pasangan duwe bojo ketemu jodoh ingkang soleh utawane solihah sing nomor 2 adalah ayakuna auladuhu abroron kon padan duwe keturunan anak-anak ingkang soleh solihah sing nomor 3 adalah hulatauhu ma'as solihin perkumpulane organisasine berkumpul-kumpulane adalah kumpul-kumpul sing beta manfaat sebuah acara tidak akan membawa manfaat apabila di acara itu tidak ada 1 bacaan Al-Quran nomor 2 wacanan sholawat
wacanan sholawat. Sing nomor 4 adalah ayyakuna rizquhu fi baladihi, nek bisa goleta rezeki nang negarane dhewek, syukur-syukur nang kabupatene dhewek, syukur-syukur maning nang desane dhewek apabila sudah berkeluarga. Esinom ora masalah ngana maring Korea, maring Hong Kong, silakan yang go cari pengalaman ben wawasane luas. Nang Jakarta silakan, begitu beristri nek bisa goleta rezeki nang negarane dhewek, syukur-syukur nang kabupatene dhewek, syukur-syukur nang desane dhewek. Maksudnya kepriwe? Sudah berkeluarga, rezeki mbuh sepiraha, begitu balik rezeki ora sepira tapi nggo dipangan bareng ketemu anak bojo. Nyawang bojo rezeki, nyawang bojo ganjarane gede, nyawang wajah anak-anak ganjarane gede. Mulane nek jenengan napa midanget para ahli ngendika ngandani bocah, wong tua kudu nasihati bocah, tapi tulung nasihati bocah aja nganti nalikane bocah siji lagi marah-marah, loro lagi ora mood, bad mood. Nyuyang ngerti bad mood mas? Bad mood gensana, gensana ya, gensana ya. Ngandani bocah siji nalikane lagi mangan bareng. Mulane nek bocah ngel dikandani dijak metu maring alun-alun kon jajan mangan bakso. Lah mangan bakso nang pinggir alun nang kono sambil berkata bertanya sambil menasehati. Pengen apa deh? Es krim, toko es krim sebakul-bakule. Tokokna wis disenengna bocahe, berilah masukan sing apik sing kaya niku, karena bocah dikandani nalikane merengut orang mlebu ora percuma, ibune itune muncrat percuma. Mulane ngandani bocah nalikane bocah lagi seneng. Nomor 2 lagi makan bersama, setelah makan kandani alon bocah kepengin tipe reki. Mulane anane bocah soleh solehah tidak serta merta soleh solehah, tapi ada proses sing bener sing ana proses. Wong suki semana uga wong suki sing bener yang punya proses. Kenapa? Ngerti nalikane rekasa, kelingan nalikane sengsara. Rata-rata orang yang saya kenal, rata-rata wong sugih sing kula kenal, kadang-kala ngaos sareng ngaji bareng kali gula, tetep kula tangleti, Pak Haji umai gede temen pripun carane Mas Ulin, kula kaya niki mien jenengan nyawang kula kari kepenak ketok, kari apa-apa keturutan sike kemien Mas, duit 100.000 ngurip karo keluarga nggo seminggu nggo sebulan rekasane kaya ngapa sing bener sing kaya gue kelingan nalikane rekasa, kelingan nalikane sengsara, ben ngapa Bu? Ben ana rasa syukure, ben ana rasa terima kasih. Iyalah iya ya, siki apa-apa ana ndeleng wong liya ora gampang menjelek-jelekan, ora gampang mencaci maki, ora gampang menghina, karena ngerti rasane nalikane berjuang, ngerti rasane nalikane prihatin. Wong sing bener adalah sing ana rasa syukur terima kasih karo Gusti. Siji ndonga, wong kepengin keturutan apa-apa donga. Ad-du'a silahul mukmin, doa adalah senjata. Mulane kula teng mriki bisane ndonga nyuwun karo Gusti Allah, 4 wulan ibu wenang wetangan dikandut bayine 4 wulan ndonga bisane kon ndonga nyuwun karo Gusti Allah. Tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa. La yaruddul qada illa doa, tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa. Ndonga nyuwun karo Gusti Allah. 1 japa, loro serana, 3 tapa. 1 japa doa niki ben wong Piai Cilacap kota ora mudeng perkara Jawa. 1 japa artinya doa. Nomor 2 serana, anak usahane kepengin sugih ora simsalabim, ora abraka dabra, orang menggoleti pring petuk mas, orang mungkar penggoleti pring petuk sugih simsalabim abraka dabra. Sing bener Pak Romlan, sing bener pedagang-pedagang, sing bener petani-petani, sing bener nelayan-nelayan.
ana waktu sing dikorbankan go liyane pada turu dek-dek pada maring laut maring segara kademen sing bener sing kados niku Pak Romlan liyane pada turung leder mangkat maring barang gawean mangkat maring hajatan mangkat maring ini itu liyane pada leder perjuangan ada waktu yang dikorbankan sing bener sing kaya gue dadi ngapa ana rasa syukur karo nikmate Gusti Allah japa serana dadi nelayan pedagang petani terserah. Nomor 3 jangan lupa diimbangi tirakat diimbangi tapa diimbangi puasa apapun tidak lepas dari puasa calon pengantin kepengen ditandani tambah ayu puasa sedurung ijab kabul puasa mutih 2 arep dadi pengantin mbak wis pengantenan oh prias wis bocah porong ki bojone dene kayong cocok temen ya wajah iki chemistry-nya dapat iya berumurnya momongan mari nggonku gawa gula kopi temenan gawa gula kopi ya karo ngamplopi lah ya Allahumma shalli ala Muhammad ya Allah nggih masyaallah kita doakan sing lagi susah indah bunga sing belum punya momongan enggak punya keturunan momongan sing soleh solehah sing urung pekatuk jodoh enggak pekatuk sing soleh soleh amin barokah doa japa serana tapa japa nendonga serana ne usaha ya kayak mau titip perias dekor dalang apalah terserah kulon jenengan niki dalam rangka usaha sing bener sing ana usahane tapi jangan lupa titip perias titip dekor siapapun itu nomor 3 diimbangi dengan tirakat terutama puasa weton nang dinane dewek dipuasani ini kadang-kala pelajaran sing ora tau diomongaken di atas panggung tapi kula matur nggo awake dewek nggo njagani awake dewek puasa weton dina laire niku dina laire apa Kanjeng Nabi ngajaraken masulin puasa weton lho dina Senin Kanjeng Nabi ditawari makanan oleh sahabat Kanjeng Nabi tawari dahar ya Rasulullah kula turi makan kula turi mayoran kula turi daharan sareng ya Rasulullah Kanjeng Nabi dawuh lah ndak hari ini saya berpuasa loh apakah sudah masuk bulan Ramadan Kanjeng Nabi dawuh inni wulidtu fihi hari ini aku berpuasa karena hari ini aku dilahirkan nang dinane waktu itu dinane dina Senin saben dina Senin walaupun tidak setiap Senin tapi Kanjeng Nabi berpuasa memperingati lahirnya dengan cara berpuasa dengan cara prihatin bejane wong Jawa niku pitung dina sepisan lah kita dadi wong Jawa cukup 35 dina sepisan selapanan sepisan Kemis manis ketemu kemis manis minggu wage ketemu minggu wage Senin pon ketemu Senin pon jemua kliwon ketemu jemua kliwon orang go sapa-sapa go awake dewek kue kenang apa kon ngelakoni kaya niku men tekun apa-apa dilakoni karo tekun ora karepe demen nyaran nek lagi nyar wol tapi barang wis suwe wis ilang itulah kenang apa kon tekun dadi dekor ora tekun ora dadi nelayan ora tekun ya ora dadi kabeh dilakoni dengan cara tekun mulane diarani dukun duduk dengan tekun gede tirakate japa serana tapane wong kepengin arep bojo disawang mengko pas dadi pengantin padang cahyane ora ireng kaya totok menyan lah putih padang cahyane minir-minir monor-monor motor-motor ya gara-gara gelem prihatin cara wong Jawa lakonono napa mulane kadang kala jaman durung dadi pengantin pas dadi pengantin wong pada pangling ki wong wadon ayu temen wah ayu putih ki gara-gara barokah prihatin tirakat resepnya adalah anane wong hebat tidak mungkin hebat kecuali tanpa tirakat anane wong mulia karena gelem rekasa anane wong kumpul mergane gemi ngati-ati anane wong gede mergane saka cilik karena ada perjuangan apa ilmune japa serana tapa bahkan Nabi sekalipun ngelakoni yang namanya tapaus takon apa baik Nabi siapa yang ora puasa semua Nabi ngelampahi yang namanya puasa Kanjeng Nabi berpuasa pamening terima Kanjeng Pardi Kanjeng Nabi berpuasa Nabi Adam puasa Nabi Idris puasa Nabi Nuh puasa Nabi Musa puasa Nabi Ibrahim nalikan arep dibakar puasa
Nabi Muhammad apalagi soyo-soyo Nabi Muhammad ngelampahi puasa. Nabi sing terkenal paling sugih yang lakoni puasa sinten Mbak? Nabi Sulaiman. Puasanya Nabi Sulaiman apa? Puasa 9 hari setiap bulannya, tanggal 1, loro, telu, tanggal 14, 15, 16, tanggal 28, 29, 30. Puasanya Nabi Sulaiman alaihi salam. Sing so anane jagat kewan-kewan dikumpulaken arep diparingi daharan karo Nabi Sulaiman. Coba. Nabi Idris mlebu surga langsung karo jasade ngelobi malaikat bisa kanda karo barang gaib napa ngilari dahar sing ana nyawane bila roh puasa ngilari sing ana nyawane. Nabi Dawud setina puasa setina ora, setina puasa setina ora. Sapa sing mboten puasa sedaya wong hebat tetap ngelampahi yang namanya puasa. Lah perkara wong Jawa saya puasa turu nang dhuwur wuwungan jenenge puasa ngalong, sikile dikawat maring wuwungan, daharane mung godhong-godhongan jenenge puasa ngidang, arep dadi penganten mung dahar sega putih karo banyu putih, arane apa Mbak? Mutih. Arane mutih. Coba wis to. Ndak ada orang hebat tanpa nglakoni tirakat. Lho coba, wong pengen langgeng lakoni yang namanya tirakat ini bocoran. Ben kula jenengan dadi wong pada gentur tirakat, anak soleh-soleh sekalipun ndak jauh dari tirakat wong tua. Mulane wong lanang ki mumpung Mas kula mumpung jenengan urung duwe bocah tak kandhani. Besok nek duwe bocah ora kok berturu. Kang mongko awane ya kudu kerja, wengine yang momong bocah kadang kala esuke turu, wengine ora bisa turu sing momong sapa biyunge wis kesel. Kesel bapak sing momong. Mulane sapet nom, sapet bujang ora doyan melek, ora doyan tirakat melek wengi, mongko bareng dadi wong lanang dadi suami arif. Mulane gedhe tirakate belajar melek wengi. Belajar melek wangi tumurune wahyu ing wanci wayah-wayah ngarepi subuh. Wa minal laili fad'an janbihi nabilatan lak asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa minal laili fad'an janbihi nabilatan lak asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ing wanci dalu wong nek kepengin hasilnya berbeda dari orang lain ya usahane kudu berbeda dari orang lain. Liyane pada turu ngorok terserah, tapi kula jenengan di malam itu kon pada tangi setengah telu tangi mundut banyu wudu gelar sajadah ora ketang rong rekangat pada salat ora ketang rong kecap pada nyuwun karo Gusti Allah diniati tirakat. Tirakat siapa? Tirakat kue tapa siapa? Satata wong papa ngelakoni wong sing lagi prihatin, liane turu dek dewek tangi, liane madang dek dewek puasa, liane mangan es duren kayong segere kayak kayang ketrek upin-ipin kae sing minum ae ketrek upin-ipin minum degan kae segere ditahan. Liane seneng dewek nglakoni susah mergane apa? Prihatin. Wong prihatin, wong tirakat ora nikmat. Wong prihatin, wong berjuang langkah sing enak. Tapi barokahe bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Allahumma japa serana tapa japa donga. Ayuh malam hari ini donga nyuwun karo Gusti Allah. Carane wong donga siji kon pada ngaku lepat. Kita adalah makhluk yang lemah, asale bek dari hal yang sesuatu yang menjijikan, dari sesuatu yang menjijikan, dari tanah, dari nutfah, sesuatu yang menjijikan. Mulane ora pantas sombong mlaku nang bumine Gusti Allah. Nomor 2, kita nang alam dunia hidup adalah berdampingan. Mbok ya sing guyub rukun agawe sentosa, cerah agawe bubrah. Anane sapu lidi kenanggo nyapu gara-gara suwe apik, gara-gara dibundel sing temenanan. Satu jiting ra isa nggo nyapu paling nggo nunyuk-nunyuk tok ben ora tugel. Tapi gara-gara dibundel dadi kuat dadi akas kenanggo nyapu pirang-pirang lawase, kenanggo nyapu pirang-pirang akehe gara-gara bersatu. Mulane
besok kulon jenengan nang akhirat, kulon jenengan Allah takon kulon jenengan, orang mung kulon jenengan sing ditakoni, tapi Allah juga takon karo tangga teparone. Kae ulin wonge kepriwe, kae kaki romlan wonge kepriwe, ditakoni maring tangga tanggane. Oh kae wonge apik, dadi nilai plus kagem kulon jenengan. Mulane kenang apa Kanjeng Nabi memerintahkan kalimatnya adalah kenang apa kulon jenengan mulyakna tangga teparo, kenang apa kulon jenengan mulyakna tamu-tamu. Mergane besok pangeran orang mung takon karo kulon jenengan tok, tapi takon karo tanggane, takon karo tangga teparone, takon karo wong liya. Nggih, angger takon karo kulon jenengan jawabane, "Wah dadi wong kepriwe nyong apik pangeran, nyong wong seneng sedekah, wong seneng nyah-nyoh dan sebagainya." Tapi takoni karo Pak Romlan, Gusti Allah nakoni ulinuha lantaran Pak Romlan. Pak Romlan, apa malaikat ulin wong yang kepriwe? Siji dijawab karo Pak Romlan, terserah. Ganteng putih dhuwur, dijawab karo Pak Romlan. Pelit apa ora pelit. Buktine apa? Amplop orang ngarani Pak Romlan. Takone karo tanggane, takone karo wong liya. Mulane mumpung kulon jenengane surip nang alam dunya, mergane surip nang alam dunya, mumpung surip nang alam dunya wong acarane hari ibu, waftahiyadahuma fa inna minha mamba'ur rizq. Dadi bocah sukalah membuka telapak tangan seorang ibu, di telapak tangan ibu ada yang namanya mamba'ur rizq. Apa itu? Sumber rezeki. Semakin anak sering membuka telapak tangan ibu, Allah memberikan pintu rezeki dari pintu mana saja. Semakin anak sering membuka telapak tangan ibu, Allah membukakan arah rezeki dari mana saja. Min haitsu la yahtasib. Allahumma ya robbal. Semoga-moga barokah hari ibu, lare-lare anak-anak jalan Jawa, terutama Dek Mutiara, adik kulanang, adik wedo, adik kulanang Dek Ahmad Aldi Romli, Putri Aqilah Mutiara, Pak Romlan, Bu Umi Isriyah. Kita doakan bersama dulu. Niki ada surat dari Sobil Hajat Bapak Romlan dan Ibu Isriyah serta kedua putra Mas Ahmad Aldi Romli Kalide, Putri Aqilah Mutiara. Semoga keluarga Pak Romlan, Bu Umi Isriyah tambah keluarga sakinah mawaddah rahmah barokah. Anak-anak ingkang soleh-solehah Mas Ahmad Aldi Romli, Mbak Putri Aqilah Mutiara. Allahumma. Serta doa untuk ibuku tercinta, Ibu Rohimah, ibu kandung, kali Ibu Tasirah, ibu mertua. Kalian doa untuk almarhum Bapak Ismail bin Dullah Umar, Bapak Rasyidin Nadir, Ibu Aminah, kalian Mbah Yai Ahmad Bojong Kawunganten. Oke, kita doakan bersama Fatihah langkung rumiyin. Bi barokatil Fatihah, bi nuril Fatihah, bi hidayatil Fatihah, bi karomatil Fatihah, bi nuril Fatihah. Keluarga Bapak Romlan, Ibu Isriyah serta anak-anak Mas Ahmad Aldi Romli, Mbak Putri Aqilah Mutiara dijadikan keluarga yang sakinah mawaddah rahmah barokah, anak-anak yang soleh dan solehah, alim alimah, berbakti pada orang tua, desa, agama, negara, nusa dan bangsa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kagem Ibu Rohimah, ibu kandung, Ibu Tasirah, ibu mertua selalu diberikan kesehatan, kesarasan, kawilujengan, kebahagiaan, kesejahteraan dunia dan akhirat. Lajeng dumateng almarhum Bapak Ismail bin Dullah Umar, Bapak Rasyidin Nadir, Ibu Aminah, Mbah Yai Ahmad Bojong Kawunganten diberikan dalan ingkang padang, swarga ingkang jembar, te pangapura dosa lupute, swarga panggonane sampar wangke tali wangke lepas soparane jembaro kubure, padang dalane swarga panggonane. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terakhir untuk Pokdar, kelompok sadar. Kelompok sadar terutama di Cilacap
khususnya di Cilacap Selatan, khusus lagi di Jalan Dakwah, serta masyarakat Cilacap Selatan, masyarakat Cilacap, terutama Jalan Dakwah. Allah memberkahi kita semua, dijamin mulia dunia akhiratnya, dijamin bahagia dunia akhiratnya, dijamin selamat dunia dan akhirat, keluarga sakinah mawaddah warahmah, ngapura dosa lupute dan kesalahan, dijamin surga kemuliaan dunia dan akhirat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sholawatan, derek ngaji, derek maca Quran, esuk jalan-jalan. Ya, jalan santai, jalan sehat. Yes, malam ini kita dandani ati, ngesuk dandani awak. Siki olah batin, ngesuk olah raga. Ben KPKP kecekel, ben KPKP ya nganangene ya sing bombong, sing pada bombonge. Ayolah dadi wong sing ngajak anti perbedaan. Sareng-sareng wong kita adalah dadi wong Islam, dadi muslim sing aja nganti anti perbedaan. Nganangene kudu dirangkul bareng-bareng, ngarah ati, ngarah rasa. Allahumma is donga kula, doa saya untuk keluarga Mas Romlan, dulur kula lanang dan masyarakat Jalan Dakwah untuk Pokdar semakin kompak, semakin solid untuk membina masyarakat Cilacap pada umumnya, khususnya wonten Cilacap Selatan, khusus lagi teng Jalan Dakwah barokai anak sing bimbing dadi masyarakat anak-anak yang terbimbing dunia lan akhirate. Allahumma. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sing kompak. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Monggo. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa tahrina wa maulana Muhammad. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa tahrina wa maulana Muhammad. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas sholihin. Rabbana hab lana minas sholihin. Rabbana hab lana minas sholihin. Allahumma diqawmi fa innahum la ya'lamun. Allahumma diqawmi fa innahum la ya'lamun. Allahumma diqawmi fa innahum la ya'lamun. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunajjina biha min jamil abali wal afat wa taqdilana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'i hayati wa badal mamat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afiatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qabla al-mautina wa rahmatan 'indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil mautina wa najatan minan nar wal 'awaqibil hisab. Amin. Ya Allah ya Rabbi ya Allah. Allahumma sabbit imanana, sabbit qulubina. Ya Allah, barang keberkahan masyarakat Cilacap, terutama Cilacap Selatan, Jalan Dakwah. Ya Allah, barang keberkahan mulia dunia akhirat, bejatunya akhirat, barokatunya akhirat, atuh sampai keluar itu fitnah, atuh barang kalau barang ala suminggir kabeh anak-anak yang seger war selamat dunia akhirat, mulia bahagia selamat dunia lan akhirat, sakeluarga besar sakudrat dulur kan sapatri. Ya Allah, sukses dunia akhirat, bejatunya akhirat, mulia dunia akhirat, selamat dunia akhirat, anteng ayat tentang dunia akhirat.
At-tahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sareng ibu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma ubat ubet bisa nyandang bisa ngeliwet. Allahumma ubat ubet muga-muga diparingi selamat. Rabbana ma khalaqta hada batila subhanaka faqina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alhamdulillah. Terima kasih sahabat seluruhnya, mafia sholawat Syekhrmania. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Semangat terus memuda-mumudi Cilacap, muga-muga Cilacap tambah berkah, mulia, bahagia, selamat dunia akhirat. Amin. Wabillahi pangapunten. Terima kasih Pak Mas Romlan dan Ibu Mbak Romlan, Mbak Umi yang saya hormati, dan seluruhnya warga masyarakat Jalan Dawa. Terima kasih atas semuanya, grup Hadrah serta Mas Sound System. Terima kasih juga atas dukungannya dan seluruh yang ikut serta dalam hal ini. Terima kasih matur nuwun. Muga-muga kita semuanya dijamin selamat, bahagia, selamat dunia akhirat. Amin. Matur nuwun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.